Ngene Baladewa. Lho, ngayal iki Agus ngawur. Oh, sari-sari ayo. Gong, wong kandhane ngayal iki Agus ngawur. Oh, sari-sari ayo. Sari ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-unek kok kremah-kremih. Ndekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene Baladewa. Lho. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendheh karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal iki Agus ngawur. Oh, sari-sari ayo. Sari ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Ngayal iki Agus ngawur. Oh, sari-sari ayo. Gane ngayal iki Agus ngawur. Oh, sari-sari ayo. Sari ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki ning karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu.
Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 tamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunak-unak karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampean ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning ndero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbok, kuwo. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik Gong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi? Papane mau neter Kadek Dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane neter Kadek Dayan. Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah taleh kalih kula ora karo Bagong padha gedene jinun. Ayo, metu jaba Petro. Nek aku melu ning kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku engko gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun kula nggak digawari. Pun mboten sak ditakono cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku, 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel lukis matamu ki lho, Reng. Setan tenan rata-tenan. Gagang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Garing ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene urip-urip sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mampet to kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badranaya. Tekan semono ketresnane mas-mas karo bapak aku. Nganti wis ngiklasake nyawane cemplungke ning kawah ming paduna aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ana sing tajak omongan, ra ana sing tajak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro.
raketang pait. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petrus ya ora ana. Monggo Semar iki janjane kuwi tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ilmu-ilmu karo aku arep melu mrang ilmune wong cilik-cilikan iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to, edan. Terus apa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali gareng kare Petro digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kali kula. Nek ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungsa apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, ya. Yes. Modar aku. Kena lapor nang Ngamarta. Upama aku mlayu ning Darawati. Matur sinuwun Kresna. Langsung ngono mangadilin wae. Ana sasmintane nang jagat wasane Ngombatara. Ana apa wae, Kang? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali gareng kare Petrus digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kali kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, adalah sencaki laran. Sedika kesaka Daud. Lah, tak mati meneh. Nendi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi lari nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, kamu urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka kowe apa ya? Prabu Dasamuka iki kejeme ra jama-jama. Munteng wae dipateni. Jane dandan. Wis cilaka iki wis. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing sedulur. Ngendikaning para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing rawuh, Wah, aku dalan tulung ya, Pak. Bapak gawa nang kayangan, nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Pak. Pak. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan. Dadogora kapaninggali Kelurahan Togok, ya Kelurahan Catugara mulat swanipun ingkang rayi. Sawetawis ingawi nyaket piswanipun Kelurahan Bilung Sarawita. Arsa ngrukming daya Kelurahan Togok Catugara. Dadya kemangkon wijining pangandika ing dereng kababaring lisan. See
Kembang popong karatebang perayungan loma lengkung tumalung rumambat wetyan wes semu kang mawur raras slamet tekamu tolong ana ing jurang porong kene pangestune Kang Togog slamet tekaku Kang aku ngaturke bektiku katur ya Kang Togog tak tampa ora kaya biasane kok kaya lesu kaya ora duwe krekat lan sarengat semangat nggone Kang Togog manem Brama kelawan rawing Ratu Agung sejagat ora leman lu ya pancen bener aku ki janjane lagi ngelokro lah ngapa ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut ae karang ya tukule rambut ki ora ajet ning ya ora apa-apa malah tambah bagus lah iya lah ngapa jarene dina iki kowe nyangseni karo aku golek bendara anyar golek raja sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar jane ngono lah kok ora sida kok malah begogok ning ngarep omah aku ki ora mikir karo awakku lah mikir apa prasaja wong kancamu ki ya ming aku nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to Kang semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean diudari bareng-bareng ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki kowe mempenge ora jamak-jamak lah kok saiki kok nglokro iki jane sing tok pikir apa ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya lho impen apa impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu kowe ndek sedulur to duwe no sapa
sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapa e? Ya kuwi Semar. Lho, Semar kae sedulurmu ta, Gok? Kae adikku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi urip ning tanah Jawa, kowe karo aku urip ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau. Lho, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak prau? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono prau kena ombak gedhe, Semar kendang kapran condang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna 3, Gok. Titiyani, Gandayani, Puspatajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora klakon, tegese wong lindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon, mongko urung klakon nganti ketonto kegawa. Ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2. Kuwi impene wong turu, wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Ngerti. Lah terus impen sing pungkasan ya kuwi Puspatajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluru ing jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspatajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Mangko biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen wolak-walik. Tok mudar ora. Wong impen tenanan kok malah disambung rapetke sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang. Ku geneng apa-apa ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Upama kowe iki tekan nggone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gok. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis ora usah gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya, ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora sato gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadiane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak derekke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Togok yen malegak-legok trembilong kang sarawita dereng ngantos bidhah iku togok iku ora bilung kedadak ingkang mletek-mletek saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Catugara. Nah, candak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan ya wae togok sayangku.
Yo Magiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang Magiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang iki ora pangling rak Bagong to. Wah. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ning lho, lek musuh iki ngutuyul mburimu kuwi to, Go. Ora ngawur iki Pakdemu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene? Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Toga. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit kowe sandhangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Toga. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wa. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wa. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning Kayangan. Terus ayo tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Wong. Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, bener. Terus Bathara Guru rawuh ning nggon aku, aku njaluk Dewandaru Jayandaru dadi geger. Lho. Geger. Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung ditakowani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sona iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa dah? Apa? Pusakane Bathara Guru ces Trisula. Aku mlayu, gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syarate apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa-gawa. Ning Kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka.
Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng yo melu, Petruk yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang Kawah Candra di Mukawa. Tenang to piye? Wah, cangkeme kuwi. Kono ki kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lah hebat kok. Prayo jan manik maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataka. Gandeng kowe kakangane bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwataka supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora mung aku sing ora trima. Nek sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Wong sapa-sapa arep diamuk lho. Wis mangsulan. Gong. Apa? Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku wis emoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Milung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus kowe wae munggah ning kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu kowe. Aku iki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu nang kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Wah. Senengke tenan. Tes ngono. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gok. Cangkemmu kuwi. Karo padune kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem. Ngampet tambegan nak cipta engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Kok tak munggah ning kayangan. Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine karo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke, Gok. Aja. Anggere ngalem kok njaluk. Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan. Ya wis men karang ya. Karepe Mbok Dimu. Mbok Dewi isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis kok gawe dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude? Kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangat jenis menyogang kamanungsan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek. Lah suarane ketara. Wah, janangan nyuarake Ndara Janaka iki.
Coba nyura toko ngono tegek kekasaran. Tegek palusen. Tegek coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Tak tunyo lho kowe. Suarane lha ngono. Tegek. Ah,